Bye-bye. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye. Gimana kalau bye-bye tangannya? Yang bagus dulu kok dikasih. Bye-bye. Iya, terus kiss bye. Hai guys. Ini kita mau kemana, Dik? Mau buber. Bye-bye. Sandalmu dijaga loh, Yam. Loh, nek tongklek. Oh, jane teko. Rencana arep bubar ning gone Wismi. Iki sik ning dalan ning gone cedhek kene. Rame banget ya, Yan ya. Dan nih arep teko. Allah Akbar. Masjid. Ya, namanya masjid. Lo guys, enek masjid dari Allah Akbar. Lupa. Angger nek ini rencana buber mesti udan. Hah? Hujan ya. Macet parah. Lah iki aku wis tekan Wismi. Kene wis mendung peteng arepe udan. Ini sama mbak papae ki mau dadakan sih, gak enek rencana bikone nggone njaba, cuma papae mau langsung ngejak rene ya wis. Oke, enek promo kok ning nggone endi Pak? Ngisor apa dhuwur? Ngisor apa dhuwur? Ngisor. Ha iki menu-menune ning kene kabeh. Ini goyang iki. Iki mendunge wis potong banget ning kene. Iki ning gone cedhek kosku, makan ndek aku lewat gang wis tekan kene. Cepet. Beres beli teriyaki karo apa? Sambal mata. Teriyaki gak pedes ya? Teriyaki gak pedes. Gak pedes kan? Enggak. Iki apa? Oh. Sampeyan gak tambah apa ngono? Gak ya? Kok bakal tak lanjutnya ya guys. Tak pesen saiki cek antri. Ning kene yo nek musik, dadi suaraku kok bakal tak banterno. Ini jam wis kudu kabur pengen mbok ndelok apa iki. Ndeke. Kok nek gelato barang. Berarti ning kene kok ora perlu reservasi yo. Iko lho pojokan.
Hah? Lah iya. Tak ndelok ngisor ya. Delok ning sor. Ora. Oleh anu ra cocok dhuwur ae. Ki mau wis mari pesen, wis mari pesen ki golek tempat dan Papa ini sama minta di lantai bawah. Iki mulai udan terus, guys. Ki suasana ning gone lantai bawah. Ih, musike. Kita nyari tempat sing sekirane enak. Mana Pak pojok, Pak? Kena angin enggak ya? Hah? Wah. Iki tipakan hujan kena ora ya gini? Iki sik bingung ah. Tengah wae. Iki wis reservasi. Oh iya saya. Bingung guys, soalnya udah terus ah. Oh iya dan terus banget, bingung tempat duduk. Mas, ada tempat duduk lagi enggak ya? Tempat duduk. Yang enggak ketemu. Iya. Saya bingung tempat duduk, masalah udan terus. Tuh. Ya tak golek tempat duduk dulu. Iki akhirnya wis oleh tempat aman kok ngene tengah. Ini sama duduk ning kene mbek papai. Bye-bye, Dek. Bye-bye. Yo ala yo. Wingi sing bubar pertama arep bubar kae, sidone yo udan ning gone Driyorejo. Iki yo langsung budal ngono ae gak merencanakan. Iki yo udan meneh, tapi untung iki oleh tempat aman sih. Padahal ngisor ya harusnya ketampungan kok dhuwur tapi cek yo angin. Soalnya angin udan angin. Anginnya koyo ngono lho guys yo. Alhamdulillah ya Allah. Padahal iki mau aku wis mari masak lho. Apa? Iya kan duduk sendiri-sendiri ya, sendiri malah sendiri. Coba dulu. Oh, digawe thumbnail. Alah, iya alhamdulillah sih oleh tempat enak ning gone tengah-tengah. Oh, bakalan tak sepil, aku pesen opo wae mau. Oke. Lanjut kok ya guys, bye bye. Iki podo heboh guys. Tuh kan, iya akeh sing buber ning ngene kene. Iki pesenanku sing nasi wis datang. Aku mau pesen paketan. Iki ayam teriyaki. Iki sambal mata. Purane yo guys, nek ning kene suarane kok gak krungu apa gremesek soalnya memang ning kene kuwi apa jenenge rame banget. Iki adek Nizam sik. Iki adek Nizam ditulang papae. Dia sudah lapar. Enak katanya. Enak ya, Dek? Enak Jam. Oh, enak ya. Suka kamu? Suka? Oh, suka. Hah? Apa nih?
mbek ini. Lah iki pesenanku wis teko kabeh, iki pakete. Enek mie apa mau mie goyang. Iki Nizama sing gak pedes, iki sing 2 kuwi pedes level 1. Ini minumnya dapat 4. Iki kare nunggu buka puasa. Iki Nizama buka dulu. Sini, taruh sini. Ya, kamu mau mama apa? Kamu mamasi dulu nanti ini mimu. Ini ada Nizam yang gak pedes. Ini bakal tak dokumentasikan. Iki cuaca apa? Jenenge penerangannya agak buruk ya. Iya, tak ambil lo. Lah iki teko meneh dimsame. Iki ada siomay terus nek apa iki? Udang keju. Iya, makasih Mas. Ini siomay nih. Iya, tampil lagi. Ini pesananku wis teko, aku tinggal nunggu buka puasa. Lagi Bapak Nizam. Pesanannya udah semua. Sudah. Masih ada tambah. Ini Pak, ini. Setiap di rencana buka bersama ning luar mesti kena udan. Sing wingi udan ning gone Triorejo ning Gresik. Saiki ning gone Wismi iki cedek kosku. Cuma apa mimi ngono kuwi lho, cuma ada nasi, ada dimsum, koyo semacam gacoan. Ning kene iki mbiyen jenenge Kober nek gak salah, terus diganti Wismi. Mau enek paket bubur sih kanggo 4 orang. Dan berhubung aku 3 orang ya sekalian aku ambil 1 paket. Wes. Ya. Ada ini sama malah. Oh, Mak. Arek emang pangsit ya. Enak. Iya nek mantap ya mantap. Oh, mantap. Ini sama tak pesen mie sing gak pedes iki. Kali mine mau pedes abe. Iki pesenane enek rice ball. Terus enek dimsum. Tuh. Iki STW 3 sampean. Guru kabeh ya, Pak ya? Hah? Kene sing apik. Ya wis. Ini rame banget. Tapi munggah mau gak udan. Tempat ning pojokan kono cedek pohon-pohon iku apik. Iya. Sejuk ngono lho. Apa, Dek? Oh, kamu ambil pangsit tok toh? Hah? Tapi sama mama sih loh. Oh, bakal tak lanjut ya nek pas wayahe buka. Lah. Iki pas wayahe buka puasa, guys. Iki Bapak Nizam wis maem. Lah Nizam ki rekane pengen maem dhewe, didulang gak arep. Iya
yo bingung. Ya tangan no. Walah. Ki menuku mie level 1 wis pedes banget. Ki nasi ini sama kok bakal tak entekne iki dimsum. Wis ya tak lanjut buka sing ngono wis bali buka nek nyantai kita ngobrol-ngobrol nih. Kebalik carane kebalik. Oh alah. Ini yang dipegang. Arek ngeyel iki. Ngeyel. Bukan gini loh gini ini yang dipegang ya. Wis gak moh ya moh pokoknya. Jatuh semua lo nanti. Wis ganti baju kok nek tekan omah. Kotor kabeh. Lho. Oh, reka iki sing awas jatuh semua lah. Yo guys, aku tak lanjut mak sik mbek ngurus ini sama kok bakalan tak lanjut meneh. Oke. Jatuh ya wes nek jatuh. Lho. Heboh dhewe cah iki. Nek momen-momennya bakalan tak video. Rekane pengen nyuwit dhewe. Dibantu gak gelem. Piye, Pak? Pedes. Coba paksa lo. Oh, bisa. Mama, karep bocah diwarai. Uangnya demo cek nang. Yang ini berapa? Serah. Alhamdulillah, guys mari buka. Terus pulang. Terus saya? Apa beli apa? Udah nih Pak. Oke yo guys, arep pulang sih. Coba tak lanjut nih gue nih. Wis tekan omah. Iki soalnya udan. Masakne adik ini sama tak ada ke PC. Dek. Minggu di Udah kenyang ya? Kenyang. Marah terkait. Ya. Wis ya tak lanjut ning nggone kos. Alhamdulillah iki wis tekan omah ya, Dek ya. Apa itu? Enggak mau. Mau ning ngene perjalanan ya gerimis. Dek ini jam tak dekep ning ngene tengah ya, Dek ya. Itu uangnya siapa? Jangan loh, ini buat belanja kok. Ini loh kamu kok ini loh babai dulu. Yo mau tangannya babai gimana? Babai. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye. Gimana kalau bye bye tangannya?
Yang bagus dulu kok dikasih. Iya, terus kiss bye. Jangan lupa tonton aku ya. Sayang dulu mama. Satu. Oh, satu. Satu. Papa sayang dulu. Sayang. Bye. Sudah. Udah. Ya wes ngono sih ya guys. Guys, kita bilang guys dulu. Hai guys. Lagi apa guys? Opong. Bulan. Iku mau keseruan buka bersama baik keluarga ya Dek, ya. Biarpun udan tapi alhamdulillah wetenge saiki wis wareg. Ya Dek ya. Adik sudah kenyang? Oh, kenyang. Enak tadi Mami. Enak. Mantap. Adik suka? Bis, nek mantap ya tangane mantap. Tata. Ya guys, bye bye. Assalamualaikum. Bye bye. Mwah.